Ayo. Sambata kowe Setyaki. Lah wong mati kok kon sambat iki terus pripun sampean iki? Lah salajengipun pun sanika mekaten. Kula gadah gendhoga, badhe kula betaken gendhoga. Oh, wonten napa? Wonten mawon. Durna napa-napa niku enten. Gendhoga menika nggih duwe. Lah niki gendakane. Pun. Niki pokoke nek anten tiyang semaput tiyang sirna dipun lebetaken gendhoga. Lah caranipun niki sampun kula paringi aji-aji. Mbok saagenge kados menapa saged mlebet wonten gendhoga. Nggih, menawi mekaten cobi, menawi mekaten dipun lebetaken gendhoga. Nggih, kula lebetaken. Wis Setyaki wis temekaning pati tak lebokne gendhoga las aman. Nah, niki mlebet to? Oh inggih, lah menawi sinuwun Mandura ngamuk pun ampun kuwatir. Nek Baladewa kula mboten wedi. Saestu mboten wedi. Ajeng ngamuke kados napa kula mboten wedi. Lah sakniki gendhoga kula pasrahke dhumateng panjenengan. Dipasrahke kula. Nggih. Mangke sok sinten mbok menawi peperangan iki enten sing semaput dipun lebokaken gendhoga. Oh nggih, menawi mekaten ngestakaken dawuh. Iki Kakang Udawa teka mlayu-mlayu. Inggih ketiwasan sinuwun. Kepiye? Inggih Raden Setyaki sampun sirna magolayu. Temekaning pati, sapa sing mateni? Inggih menika Begawan Durna. Bah keparat dudu karepe Dewe Durna. Wani beboto Setyaki aja takon do remuk kowe Durna. Ya! Dudu karepe dhewe. Anek wong apa-apa ora arep dicemplungne